Salindri diaturi jumeneng ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupati musik Mas Coro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Hey. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang ter apa? Tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaranmu. Beda Pak, bayaran. Beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengan iki bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Yo, kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sih lho wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies hari, Natalis lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Pisan iki ya. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan, nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat nguri-nguri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat bener loh, Pak. Ya. Nggih, benten kalih SMK ku, Pak. SMK kamu? Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru niku. Lah, kaya penjane Pak Lukman. Nggih, nggih sedalu, Pak. Mungkin sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar, ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sidane. Oh, lah. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong.
saged dicicil niki Oh. Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak nggih. Kaya nguntapil. Sawan sore. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih Saya SMA jadi kan, Dok? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Dok. Oh, ya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya? Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Napa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus sih. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis pakai dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bobo Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Napa, Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Cek nglewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Jabal Nimasuka nanggepi
Lola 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 long. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Heeh. WA nembe kecethit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi penjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso. Ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda Nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas papajan
gamelan Bali para kanca. Bisa nyumaran diriku angin serana. Sing gedhe pangampur-ampur Kang Mas kapujanku jajan kang hatiku sambungku mong wenti telu ngrube kasaremu kalawan karanganmu mendah apa titisake murih lastarine tapi pirantine tandana ingkang ngeruwe ngakibate aku mung bayangke ramoe atiku iki yen panjenengan bocah kalu iki pamatanan setatati cakata kanthi ndikopo kemati mendah paya yen nasibku urip lan andika nasibatnya melihat Mami. jaran lair putri Celestia terus bisa nyumaran dika kang serana. Woi. Rasanya kurang komplit, Nduk Niken. Ya, Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresno. Yo, turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Apa
Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Nggih, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Salindri pun Sampun marem. sakmenika sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek Nggih. pamit nggih, Pak. Lha kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok Nggih. Tegese mongko penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak, nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah Oh, Pak nggih. nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi Ibu. kepareng rawuh. Nggih. Napa lagu napa nduk Niken mumpung. Napa, Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lho lintang asmara. Lintang asmara. Nggih. Badhe duet kali Pak. Nggih, no. Nggih, Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Nggih. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten kok to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih mboten. Mengke kula bakekne mawon nggih. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Oh, oh dalange wau saking Saking mriki, sekolah mriki. Nggih. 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 Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa Siswane? terfavorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumu wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken, sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Sane marem. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Sampun, sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange wau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulih morong. Siswane mriki wau, Pak. Sinten sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji. Oh, namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Ayo, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Enak ora wani ora? Niki lho, Pak. Ha iki.
Nah, ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nah. Nggih. Ya, ayo iki. Nah. Jenengmu sapa coba, Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo o. Oh, apa meneh kangkong. Heeh. Terus Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih, laras. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Iya, Tak dalang. kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titik ae. Ya, ya. Ayo, suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Sing mau. Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora geketun. Trima lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oneng SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Lah ya batin kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean wis. Ora wani. Sing gak mbok wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek kowe. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Lintang Asmara. Ciang Pantara. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah, iki lho. Ciang Pantara ratri mengacipta pupulo.
Tak wayang le iki le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokang. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Pokoke apa-apane Dirli. Ya, coba campur sari. Ya, gamelan.